Niki Mbak Fitri pun Mbak Fitri. Lagi. Mbak Fitri. Hah? Oh niki. Lah, malah senyum-senyum. Ini Mbak Fitri. Ayo jebule ya. Pripun Mbak Fitri? Pripun Mas Ulin? Kanu. Alhamdulillah barokah ngaji diniati tolabul ilmi ngilangi kebodohan sapa bae sing mangkat kang umah senajan dosane sagunung rong gunung gedene pitung gunung senajan gedene dosa gede kaya ngapa utus sekang kiyaine utus sekang lurae utus sekang sapa-sapa tapi kang atine jenengan piyambak-piyambak innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Gusti Allah tidak memandang wajah kita, ayumu kaya ngapa, gantengmu kaya ngapa, gagahmu kaya ngapa, skincarean kaya ngapa, ayumu tenanan ora editan gawe mamas deg-degan. Nuwi tidak memandang wajah kita siapa? Allah tidak memandang wajah kita. Orang mandang wajah kulon jenengan. Allah tidak memandang wajahku wajahmu, tidak memandang pasuryanku pasuryanmu, tidak memandang mukaku mukamu, tidak memandang raiku. Kiai tidak mau rai mukna. Allah tidak memandang wajah kita, walakin yanzuru ila qulubikum wa amwalikum, dan tidak memandang harta kita, walakin yanzuru ila qulubikum, tetapi Allah memandang niat hati ikhlas kulon jenengan, wa a'malikum, dan ngamal perbuatan perjuangan kulon jenengan. Mulane apa baik dilakoni kanthi ikhlas, gede kaya ngapa kegiatane, gede kaya ngapa pengorbanane, tapi tanpa ikhlas nang hati. Al ikhlasu ruhul ibadah, ikhlas adalah ruheng ibadah. Raga tanpa ruh batang, raga tanpa ruh tanpa nyawa batang. Langgar regane loh sikim pangapunten ulin jenengan Pak Lurah keton gagah mergane apa, mergane ana nyawane. Kula Mbak Lurah Pak Kajiwarti semua dari kita gagah hebat ayu mergane apa, Mbak Fitri ayu gara-gara apa, ana nyawane. Jangan geletak tadi batang. Masa gelem ngeloni nggih Pak Nurjihan. Ngono geletak tadi batang. Karo badange kebo pelarang, badange kebo maksudnya badang ini bukan badang karena mati ngeledak, tapi disembelih geledak kuwi daginge didol payu, daginge kebo sekilo tembus 120.000 per kilo. Lah daginge ulin sepira? Umpamane dikilokna. Coba niki kan ini untuk pelajaran kita. Oh iya iya. Ana sing ngomong kaya ana daginge. Pada pencurangan tansen. Kiai darani langka daging. Ana mengurung akeh aja gue. Lah ya, sing penting niate ikhlas, mergane kenang apa kom niki Mbak Fitri ngumpulaken tiyang kathah, kanca batir kon pada kumpul, dulur tangga pada kumpul, dulur adoh kon caket-caket kon raket dalam rangka melu ziyadah doa. Rumus kita hari ini sapa wonge masyarakat mujur sing esi kepengin doanya didengar karo Gusti Allah, resepe gampang aja, bosen-bosen donga bagus maring wong liya. Lan sapa wong sing kepengin ditulungi karo Gusti Allah, carane gampang aja, bosen-bosen nulungi kebagusan maring wong liya. Allahumma siji seneng tetulung, loro seneng donga, tiga jangan sampai mata kita memandang rendah hina kepada orang lain. Mergane apa? Ada mata yang paling rugi. Mata yang bagaimana?
mata yang tidak akan pernah diizinkan memandang wajah baginda Rasul, mata yang bagaimana? Mata yang selalu memandang rendah dan hina kepada orang lain. Wonten kisah, wonten cerita. Ada seseorang matur karo Kiai, Mbah Yai kula niki kepengin kepanggih karo Nabi Khidir. Nabi Khidir niku nabi salah satunggaling nabi sing hidup sampai sekarang. Hidup sampai sekarang. Selama Quran esiana nang alam dunia, selama Quran masih ada di dunia nang mujur, insya Allah Nabi Khidir selalu ada. Selama Quran esiana nang alam dunia. Tanda-tanda diantara kiamat adalah ketika Quran hilang tulisannya. Ini bukan berarti Quran hilang tulisannya nang Quran dibuka kertasnya putih dok ora, kertasnya putih dok mboten. Tapi bagaimana Quran dicabut tulisannya, Quran dicabut sastranya, dicabut tulisannya, itu dengan cara dimatikan, diwafatkan para ulama-ulama sing ahli Quran. Sekarang wis kathah napa dereng? Insyaallah. Kathah nggih, sampun kathah para alim, para ulama sami wafat sampai meninggal dunia. Yang mergane ulama-ulama ahli Quran diwafatakan kali Gusti Allah. Ini salah satu tanda Quran mus mulai diilangi kang alam dunia. Tapi alhamdulillah hari ini kita masih punya guru-guru besar kita. Wonten Gus Baha, wonten Gus Kausar, wonten Gus Toha Abrori, luar biasa ulama-ulama ahli Quran. Alhamdulillah. Niku nun sewu. Nabi Khidir niku menurut guru kula ngendikan, Nabi Khidir niku biasane rata-rata nek tiang kepanggih Nabi Khidir niku teng pinggir segara. Mulane arang-arang wong kepethuk wali nang gunung-gunung ke jarang banget. Rata-rata nang pinggir segara. Mulane ibu bapak nek kepengin ketemu Nabi Khidir biasane nang dina Setu. Yaumus Sabat nang dina Setu. Mergane ngibadahi Bani Israil kuwi nang dina Setu. Enjang dina Setu jenengan maring widara payung. Maring endi? Widara payung. Diniat tuku yotuk. Diniati ketemu Nabi Khidir. Ciri-cirine Nabi Khidir jempole orang anak balunge. Jadi jenengan ngesuk dina Setu maring widara payung, kabeh wong disalami kabeh. Kira-kira dipecet jempole kok gludak, oh berarti kaki Khidir. Itu Nabi Khidir, tapi kaki Khidir. Lah niki Nabi Khidir menurut riwayat cerita jempole niku mboten-mboten balunge. Dadi dine amo banget balunge ini dipecet amo mergane orang anak balunge. Lah niki wonten salah satu galing santri matur karo Kiai Mbah Yai, kula kepengin niki tahun 9394 niki jare guru kula. Niki kepengin kepethuk karo Nabi Khidir, kepengin jaluk dongane, kepengin jaluk dongane waline Nabi ne Gusti Allah. Mbah Yai kula niki kepengin kepethuk Nabi Khidir. Napa jawabane Mbah Yai? Kowe maring Pasuruan niki tahun 9394. Kula urung lahir, kula lahir tahun 2000. 9394. Maring Pasuruan niki jare cerita Mbah Yai niki. Kuwe nang kono Nabi Khidir sering sowan teng pondoke pundi kiai tersebut. Kiai ne asmane niki, pondok niki, alamate niki wis ngana mangkat. Tabarukan maring kiai kiye, tabarukan maring pondok kene. Oh nggih, diniati kepengin jaluk dongane Nabi Khidir. Sowan kiai ne asmanipun sinten, alamatipun pundi, pondoke napa, pun ketemu lokasine dodok lawang, dok. Assalamualaikum Mbah Yai. Waalaikumsalam. Nah, jenengan leres Mbah Yai paring asma Mbah Yai niki. Iya bener, nggih. Mbah Yai napa leres Nabi Khidir asring wonten mriki? Iya nak, Nabi Khidir sering maring ngene. Sering tabarukan, sering sowan, sering tindak mriki rawuh mriki Nabi Khidir. Oh nggih Mbah Yai, napa kula saged kepanggih Nabi Khidir? Oh bisa. Kapan Mbah Yai? Ngesuk nang Jemuah Wage. Jemuah Wage baru subuh kowe jaga dalam kene, kowe sing dadi penerima tamu pondok kiye. Pondok kiye. Penerima tamu pondok ya dadi ana tamu kowe sing nulisi, kowe sing menerima tamu. Oh nggih Mbah Yai sendika dawuh. Iya.
Semua pakai beneran berangkat bar subuh siap-siap, bar subuh langsung lenggat tang penerimaan tamu, sapa-sapa sing rawuh dicucup tangane. Oh ki ana wong jubahan bersih wangi cucup tangan mbok menawa kuwe Nabi Khidir. Ana wong ahli ibadah ketone ahli ibadah sorbanan semuanya nganggo kuplu nganggo jubahan apa cucup tangan mbok menawa kuwe Nabi Khidir. Jam 11:30 persiapan mangkat salat Jumat. Niku wonten pengemis. Lah niki dadi pelajaran ajang remeh namaring wong liya, ajang remeh namaring wong liya. Mbok menawa sing diremehna kuwe waline Gusti Allah. Kan kita tidak tahu. Kita tidak tahu. Wonten pengemis. Assalamualaikum nak. Waalaikumsalam. Badhe napa Mbak? Badhe sowan kali Mbah Yai. Oh niki pun jam 11:30 Mbak. Niki Mbah Yai badhe khutbah, badhe ngimami mbok mangke mawon Mbah, mangke mawon nek sampun kelar salate sampun kelar Jumat tane mangke mawon niki wis wektune mepet jam 11:30 pengemis mbok mangke mawon nggih mangke. Oh iya pengemis pergi pengemis tindak dari situ cengkar saking mriku dugi magrib ora nemoni sapa-sapa niki sing nerima tamu akhirnya matur karo Kiai Mbah Yai napa nabi kita sampun wonten mriki wis nabi terus tekang gutul ngene lho kok Mbah Yai mboten matur kali kula lho arep matur kepiye arep ngomong kepiye wong anu sing teko nabi kita diusir kelawan kowe lha sing pun dibayai pengemis kowe sing arane Nabi Khidir. Oh mula kowe aja gampang nang remeh nang wong liya sekalipun kowe pengemis mbok menawa kowe waline Gusti Allah. Ki pelajaran kowe ya nak. Oh nggih dadi aja nganti maning-maning remeh nang wong liya. Oh nggih. Napa kula saged panggih malih Mbah Yai kena bisa. Mulane hatimu ditata. Oh nggih alhamdulillah mbok menawa bisa panggih kepethuk maning karo Nabi Khidir. Oke, muga-muga mripatku ora bisa orang nyawang secara fisik, orang nyawang jabane tok. Dadi nggo tambah pengati-hati aja nyawang remeh maring wong liya. Semua waktu berikutnya Jumatan. Jam 11:30. Dilala tamune mboten kathah wektu semono. Tamune sing teng pondok mboten kathah. Jam 11:30 ngarepi napa? Jumatan. Kiye ana wong lanang gawa asu loro. Ana wong lanang gawa asu loro kanan kiri digawa maring dalem Kiai. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Kula badhe sowan kali Bang Kiai gawa asu loro. Akhirnya kan Pak jenengan ngaji teng tempeki napa mboten? Yo ngaji maksudnya priwe? Sing jenenge asu niku najis mughalata. Nek ora diwasu karo banyu ping 7 salah sijine karo lebu ora bakal suci. Kringete asu najis, kulite asu najis. Sing utamane kan apa? Liure. Lah nek sing takon Mas Ulin, lho dening kulite najis. Mbok sing najis ku are liure tok. Yang tak takon ya Mas, iya. Jamin apa ora awake asu ora didilati nang asune dhewek. Jamin apa ora orang dilati awake dhewek ku berarti awake asu ketularan air liure asu kringete najis, ulune najis, tau sekabehane najis. Mengko angger maring dalem Kiai, Pak. Engko daleme Kiai najis kabeh. Ampun ngrepoti Kiai nggih, Pak. Ampun ngrepoti Kiai. Mengko kudu diwasu karo banyu ping 7 salah sijine karo lebung kok ngrepoti Kiai. Ampun nggih, Pak. Pun tabarukan mawon. Oh nggih, pun kula tak wangsul mawon nggih. Akhirnya napa? Kutul magrib ora nemoni sapa-sapa. Matur Mbah Yai, napa napa kita sampun tok tindak mriki. Uwis nak, uwis. Lah sing pun dibayai kuwe wong lanang sing gawa asu loro kuwe Nabi Khidir. Akhirnya santri ini janggal. Mbah Yai ngapunten napa angsal kula badhe tanglet. Kena arep takon apa? Ngapunten kula nggih ngaji kali Kiai Mbah Yai. Kula nggih santri Kiai. Maksudnya bagaimana?
salah satu syarat wali diantaranya adalah mulazamah alal tohara. Salah satu syarat dadi wali adalah mulazamah ala tohara. Jaga kesucian nek pedot wudune ora kena apa maning gawa najis. Syarat dadi wali pedot wudune ora kena, kelangan wudune ora kena apa maning nganti gawa najis. Terus nomor 2, kenang apa Nabi Khidir membaru pada dadi pengemis, kenang apa Nabi Khidir gawa asu, jarane wali kok dadi pengemis, jarane wali kok dadi nopo gawa asu. Bukankah seorang wali salah satu syarat wali adalah mulazamah ala thahara? Apa jawaban Mbah Yai mripate mandan abang, pipine mandan abang. Kiai ini kita terkenal tidak pernah marah, tapi barang begitu krungu ucapan gaya gue kayo ngempet tuh kemudian marah tapi ngempet tuh mulane mripate abang, pipine abang, pasuryane abang, mergane ngempet tuh kok. Nah, aku tak ngomong nggih. Nabi Khidir nang apa membaru pada dadi pengemis, kue mergane sing jenenge Nabi Khidir tidak mau memakan kemuliaan dunia, izatun nafsi, menghilangkan harga dirinya sendiri. Artinya apa? Seorang wali jangan merasa mulia dengan dunia, seorang wali jangan merasa memiliki dengan dunia, seorang wali jangan merasa cinta dengan dunia. Itu kenapa membaru pada dadi seorang pengemis, mergane dunia menyeripeti, dunia menggawe angel, dunia menggawe sulit. Oke, kita jadi pejabat iya, tapi jangan cinta dengan dunia, jangan merasa memiliki dengan dunia. Mulane izatun nafsi, harga diri dihilangkan dengan sendirinya. Mereka ini jangan sampai hati merasa duweni, merasa mulia, merasa memiliki. Nomor 2, kenang apa Nabi Khidir nggawa asu memang iya najis mughalatoh lah, najis mughalatoh kena disuceni. Syaratnya kepriwe? Carane karo banyu ping 7 diantara siji ne karo lebu. Oke, najise asu kena disuceni, najise asu kena dibersih, tapi najise atimu kang sifat sombong, najise atimu kang sifat duweni, najise atimu kang sifat merasa hebat, merasa sugih, merasa kuat, kowe sing langka sing kena nggo bersih, mergane najis kang atimu Bisa dipahami? Bisa. Mulane kadangkala kula jenengan jangan sampai merasa hebat, jangan sampai merasa kuat, jangan sampai merasa sugih dan sebagainya. Mulane bar ngaji juga dadi pada ngerti. Ngrasani ki ora kena, apa maning ngrasani kiyaine. Ya unggul liwat ngene kutuk. Ana sing muni, ya Allah yen ora lemu-lemu. Enggak apa tekennya dirasani. Lah, syarat yang melaku apa? Ya ta, ngrasani lurahe ya ora kena. Ngrasani kiyaine apa maning. Ngrasani wong liwat ya ora pareng. Ngrasani sapa-sapa ora kena. Tapi barokah ngaji dadi paham, oh, ternyata ngrasani dosa-dosa, tapi ternyata ana ngrasani sing dilakoni ora dosa. Ngrasani wong siji ki ora dosa. Ngrasani apa Mas Ulin? Kiyaine oh dosa. Lurahe dosa. Kaduse dosa. Ngrasani sapa-sapa dosa, tapi ning ngrasani wong siji ki insyaallah ora dosa. Sapa Mas ngrasani wong pelit? Ngrasani sapa? Wong pelit. Kopi metekan. Alhamdulillah. Semua kopi sudah saya cicipi Pak Lurah, tapi satu yang belum pernah saya cicipi, kopi bikinan istri. Kembali ke begini, ngerasani lurahe Pak Suwardi mboten nangsal, ngerasani Mbah Yai mboten nangsal, ngerasani sapa-sapa mboten nangsal, tapi ternyata barokah ngaji dadi paham, oh ngerasani dosa, iya ngerasani dosa mboten bareng, tapi ternyata ana salah satu orang nek dirasani malah ora dosa. Sama Bu, ngerasani wong medit, ngerasani wong pelit, ngerasani wong bakhil, ngerasani wong betitil kayak upil kudanil. Ngerasani dosa
dosa, tapi ternyata barokah ngaji dadi paham. Sebabnya kena ngapa? Sebabnya seperti ini. Soalnya ngapunten dosa-dosa yang lain misalnya mabok. Seorang pemabok asline dheweke sadar. Asline lho ya, secara asline dheweke sadar. Iya ya, nang apa mabok ora kena. Soalnya nek mabok pikirane ilang ora kelingan anak bojo. Asline dheweke sadar. Oh nek yang mabok pikirane ngefly, pikirane terbang, pikirane melayang ora kelingan, ora ngambadalan, ngomong ora ngambadalan, mlaku ora ngambadalan, apa-apa tubruk. Lah iya kan mripat ulun deleng ora ngambadalan. Mulane ora kelingan anak bojo, ora kelingan kanca batir keitek jempole dadi gelute. Gara-gara apa? Jengkel gara-gara mabok. Asline dheweke sadar. Iya ya kowe nang apa kiye ning larang aja mabok mergane merugikan orang lain. Seorang pelacur jane dheweke juga sadar. Iya ya kayak ora kena kayak ora pareng. Asline dheweke sadar. Seorang pendosa asline dheweke sadar, tapi ana dosa sing dilakoni dheweke babar blas ora sadar. Medhit. Dheweke ngrasane ya nyong dermawan, nyong seneng sodako, nyong seneng nyoba bahasa Cina nek seneng sangcung. Nggih Bu nggih. Lah iya wong nek nglakoni dosa asline dheweke punya kesadaran, tapi bagaimana lagi mungkin karena kepepet mungkin bisa jadi, tapi aslinya dalam lubuk hati yang paling dalam asline dheweke sadar. Atine menolak asline atine menolak. Coba Bapak Ibu kalau kita ngelolongi maksiat, mungkin tangan maksiat, meripat maksiat, tapi hati yang paling dalam tetap menolak kemaksiatan. Kayak nyong bener apa orang, kayak nyong orang nyaman, kayak kalah. Walaupun meripat maksiat, kuping maksiat, tangan maksiat, tetap hati yang paling dalam tetap mengatakan menolak kemaksiatan. Dheweke asline sadar, tapi penyakit sing angel tobate, penyakit sing angel tambane adalah penyakit medhit, penyakit melpel. Soalnya kayak gini, ngapunten. Wonten tiyang niku meriang ora mari setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun. Meriang ora mari bukan kayak ngapa keselek, kayak ngapa bosene, kayak ngapa boringe, kayak ngapa gabute. Ya kan? Meriang kok ora mari setahun, 3 tahun, 4 tahun ora mari. Akhirnya piyambake nadar, ya Allah, kapanane kula mari, kula jeng sedekah maring anak yatim piatu ya Allah. Tinteni sebulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan ora mari. Nadar maning kok ora mari nadar maning. Ya Allah, kapanane kula penyakite mari ya Allah, kula arep sedekah maring TPG, maring madrasah, maring pondok pesantren. Tinteni sebulan, 2 bulan, 3 bulan ora mari. Ya Allah, kapanane kula mari ya Allah, kula arep sedekah maring ulinuha misale ngoten. Misale ora mari. Saking bosene meriang, saking bosene nadar bola bali nadar langkah sing terjadi, langkah sing dadi kenyataan, akhirnya ngomong karo emosi, jenenge emosi, cemplong ora nganggo aturan. Saking bosene penyakite, saking bosene meriang, ya Allah, kapanane kula mari, kapanane kula sembuh ya Allah, kula arep sedekah maring anake setan. Ora tanggung-tanggung sedekah maring anake biiznillah, saking kersane Gusti Allah. Nadar cecemlonge malah dadi marine, barang mari malah dheweke gari bingung. Bingunge apa? Lah anake setan gue sapa? Anake setan gue. Akhirnya niki napa tiyang niki sowan karo Kiai, Mbah Kiai, kula niki badhe matur, kula niki mumet, kula niki pusing. Pusingnya nang apa? Mikiri ekonomi boten, mikiri anak-anak boten, mikiri kanca batir boten. Lah mergane apa Mas? Kula niki mumet, kula niki mriyang ora mari-mari Mbah Yai. Kula niki nadar bola-bali langkah sing terjadi Mbah Yai. Nadar sing waras-waras, bukan waras nadar maring uli, nadar maring yatim piatu, sapa-sapa kan nadar sing sae. Ora nana kenyataan barang gula emosi Kiai malah dadi marine. Lho kan nadar apa? Nadar sedekah maring anake setan. Lah kula badhe tanglet Mbah Yai, anake
anake setan kuwi sinten Mbah Yai? Mungkin wong sing seneng perilaku setan kuwi bisa jadi anake setan Mas. Oh nggih Mbah Yai, sinten mawon? Kowe goleti wong telu. Wong telu tiang tiga Mbah Yai. Sinten mawon Mbah Yai? Siji wong sing seneng mabok. Loro wong sing seneng dodol lawak. Bahasa napa wong sing apa pelacur, bahasa Inggrisnya the lonrek. Sing nomor telu wong medhit, wong sing pelit, wong sing bakhil. Oh nggih Mbah Yai, mangkat tiange nggawa mobil duitnya serinjing. Soalnya wis diniati kanggo nyong arep sedekah, mergane nyong seneng nadare nyong wis kelak kon goleti anake. Orang yang pertama yang dicari adalah wong sing seneng mabok. Takon karo Pak Lurah, takon karo Pak RT. Pak RT nggih, tiang mriki sing ngapunten sing seneng mabok sing ndi wonge? Dituduhaken. Kae kana. Iya. Wonge kepriwe gede dhuwur, terus wonge priwe ireng, wonge iki sapa jenenge iki alamate iki omahe nang iki sandring iki. Oh pas tepat alamate mangkat duk. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Leres jenengan jenenge niki leres. Alamate pas tepat, tiange persis. Oh nggih Mas, niki gletak kula badhe sedekah kali jenengan. Duite gletak segepok, rong gepok, telung gepok. Niki kula sedekah nggih jenengan. Niki kula aweh nggih jenengan mutlak kula sedekah asli saking kula tulus ikhlas niki duit niki arta sedekah kagem jenengan. Walaupun seorang pemabok tetap takon gue anu duit apa tur kang ngendi. Walaupun gue pemabok tetap takon gue anu duit apa tur kang ngendi anu kepriwe tetap takon. Anu niki duit nggih napa Pak? Nggih sedekah nggih tapi niki duit nggo kepriwe anu kepriwe. Wale Mas kula niki mreng ora mari-mari. Kula natar langkah sing terjadi nggih. Lah kula niki natar elek ndelala kula ngomong ora emosi. Kapanane kula mari arep sedekah maring anake setan. Lah jare kene kula anake setan nomor 1 adalah wong sing seneng mabok. Jare jenengan nang desa ki sing seneng mabok. Dadi jenengan kuwi anake wonge maring kamar njot arit. Moni apa kowe nyong ngarani anake setan, darane setan. Walaupun tukang mabok lah tetap ora gelem dheweke diarani anake pemabok lah masih punya harga. Ora gelem diarani anake gagal siji ya, gagal. Ganti nomor 2. Goleti sapa? Iya, goleti pelacur. Pak RT nggih. Wong kene sing seneng dodol lawak sing ayu sisan. Sing konde Pak RT. Oh iya. Sing ayu sisan apa? Sing paling ayu. Iya. Goleti sat ke wonge jenenge iki. Oh, alamate ndi iki. Oh pas oke berangkat. Gawa duit, mobilnya digawa duitnya ana duduk lawong ke keton iku main duk. Assalamualaikum. Wong jenenge bakulan ya manten lenceh. Duk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo gue ya. Waalaikumsalam. Anak apa Mas? Anak perlu apa Mas? Ayo gue ya. Nggih. Mbak, jenengan leres jenenge niki leres. Alamatnya tepat pas leres nggih. Wonten apa Pak? Kula niki ajeng gawe duit karo sampean gletak duit mangga niki nggih jenengan kula sedekah. Oh nggih Mas, nggih monggo ayu. Wong jenengan aweh kula ya medu. Iya. Wong ngendika biayane ngendika, Mbak, kula niki ora ada kepentingan apa-apa. Kula niki mutlak sedekah nggih jenengan. Lah dening sedekah akeh temen anu kepriwe walaupun pelacur tetep takon duit nggo ngapa tur kang ngendi. Ki anu duit nggo ngapa jajake duit korupsi. Jajake duit pencucian uang kok ngecekel polisi repot bahaya. Ora yuk ki nyong ora nyogok, ora jere korupsi ora cuci uang ya ora. Lah nu nang apa Pak? Kula niki mriyang ora mari-mari nadar bola-bali langsung terjadi. Lah kula niki nadar bola-bali langsung terjadi, kula emosi niku kula kapanane kula mari arep sedekah maring anake setan. Lah jare iki kula salah satu di antara anake setan adalah wong sing seneng dodol lawak. Mula jenengan kaya tene anake maring kamar jut bedruk. Moni apa Mas? Nyong anake setan ndak mau. Walaupun pelacur lah tetap duwe harga diri, ora gelem diarani anake. Sing nomor 3 sapa? Ya, wong medit, wong pelit. Pak RT, nggih. Wong kene sing paling medit kowe sapa? Jenenge Kaji ki. Kaji
mangkat kaji umroh bola bali tapi tanggane kencoten mripate pura-pura ora weruh, tanggane kangelan mangan mripate pura-pura ora weruh, kupinge pura-pura ora krungu. Mangkat bola bali kaji bola bali umroh duit akeh pirang-pirang iya, sedekah ora tau zakat apa maning mulane ngibate mantep tapi karo tangga ora gelem guyub rukun dadi wong sing medhit. Hati-hati, penyakit sing ora kerasa duwe penyakit adalah penyakit medhit. Mbah Yai anu Pak RT pundi sing anu sing paling medhit wong desa kene iki jenenge Kaji iki alamate iki oh iya mangkat dok assalamualaikum Pak Kaji. Salam jenengan leres jenenge Kaji iki leres betul umay tepat alamate pas Mbak Kaji anu Mbak Kaji kula jeng sedekah kali jenengan duite gletak rong gepok telung gepok Mbak Kaji kula sedekah nggon jenengan tanpa pikir panjang cekel duite alhamdulillah niki nggih kula Mas nggih jenengan alhamdulillah terima kasih alhamdulillah gari kentenan sing janggal sing aweh janggalnya bagaimana aweh maring pemabok tetep takon duite nggo ngapa kang ngendi aweh maring pelacur tetep takon duite nggo ngapa kang ngendi aweh maring kajine ora takon apa-apa langsung reok-reok terima kasih bakal sih dene jenengan ora takon duite nggo ngapa kang ngendi oh iya nyong nek rudut kena kelalen apa sing ora nek rudut kelalen apa sing ora lah mung kelingan kula Mas ajeng takon lah niki rudut nggo ngapa tur kang ngendi oh nggih Pak Kaji kula badhe matur kula niki mriyang mari kula niki nazar bola bali langkah sing terjadi iya saking kula emosine kula kula niki nazar karo emosi kapanane kula mari arep sedekah maring anake setan lah kula barang takon karo kiyaine kula nomor 3 di antara anake setan adalah wong sing paling medhit jare desakane sing paling medhit kuwi sampean mulane kula sedekah jenengan anake setan jare kajene ngomong apa ora apa-apa diarani anake setan ya ora apa-apa diarani ramane setan ya ora apa-apa diarani buyute setan ya ora masalah sing penting nyong nambah duit medhit angel tobate kue kenang apa wong medhit dirasane ora dosa mergane cara ngelingaken wong medhit cara ndodok atine wong medhit dengan cara dirasani men kupinge selat-suwe panas dadi sadare Allahumma lan niki barokahe ngaji Allahumma niki barokan pramila kita punya apapun niki Mbak Fitri Mas Nur Jihan anak wadon sampun babar setahun nggih alhamdulillah duwe anak Aura Jihan Ayuning Tiang kisah pagi ayo ganteng temen gue ya. Iya Fankuruni Azangurangam Washkuruli Wala Zangfuran Rabbana هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربي هب لي من الصالحين ربي هب لي من الصالحين ربي هب لي من الصالحين والحمد لله رب العالمين. Semua rezeki ana lantarane, bahkan penyakit ana lantarane, bahkan masalah juga ana lantarane. Contoh Mas, contoh. Wayah-wayah sendekala, wayah-wayah maghrib, srengenge warnane abang teng kulon. Kuwe Mbah Yai ngendika tutup lawange, tutup jendelane. Nggih nggih? Maghrib kae sing jenenge demit-demit setan jin-jin pada gampang metu. Mulane arep metu-metu sisan ning ngajati blak lawange nalikane wayah-wayah maghrib metu sisan mangkat jamaah ngasol salat. Aja dolan nang kritikan nalikane wayah-wayah maghrib
maghrib aja dolan nang ngape rumah nalikane waya-waya maghrib aja dolan nang njaba lawang ngarep nalikane waya-waya maghrib metu sisan ngibadah karo Allah lantaran sembahyang maghrib salat jamaah. Ibu kenang apa ibu bapak nek kudu nek cara kula pribadi kudu maghrib tutup lawange jendelane tutup lawange tutup jendela tutup aja nganti ora ditutup. Kue jin-jin pada gampang melebu terutama anak jin sing tugasnya nggoda wong bobojoan. Cara bahasa kerennya pelakor. Jin pelakor. Loh ternyata anane kasus pelakor kue asalnya juga bisa karena jin menungsa ketempelan jin sing mlebu maring omah nalikane maghrib lawang ora ditutup kemudian jendela ora ditutup jin kue mau nggoda maring menungsa lantarane pakaian kotor sing gletakan. Mulane nek bisa ibu anak pakaian kotor aja gletakan diumpetna aja gletakan. Nomor loro pedang panas sing ora ditutupi salat suwe adem lebar minuman sing ora ditutupi kemudian tunjuk oleh seorang suami kue anak jin sing marai antara bebojoan dadi padacra anak jin sing tugasnya nggoda wong bebojoan. Seorang istri digawe lemah syahwat kepada suamine seorang suami digawe wis ora demen karo sing watun rumput tetangga lebih mending tuku sate ibune ya kue jebule kang mrilakune dhewek mergane maghrib lawange ora ditutup maghrib jendelane ora ditutup pakaian kotor gletakan sembarangan gletakan kue jin mau siji nempel maring pakaian kotor sing gletakan ora diumpetna. Nomor loro adalah nopo minuman sing ora ditutupi. Apalagi tunjuk suami tunjuk seorang istri ya Allah ulane alon-alon kita yang namanya rezeki teka iya ana lantarane penyakit teka ana lantarane kemudian yang namanya masalah teka juga ana sebabe ana lantarane. Lantaran apa mas? Siji lantaran lesan penyakit gara-gara omongin dewek anak kula nate wonten tiyang teng kene kula Mas Ulin. Assalamualaikum Mas Ulin. Salam nompo mas badhe sowan kenang apa kula niki meriang melajune kali kula salah teng dokter teng PKU teng klinik NU teng rumah sakit puskesmas sampun Mas Ulin dong dokteran apa maring dokter wis maring bidan intine maring bidan para suntik kabeh sidane lah maring puskesmas sampun maring suntikan sampun suntik beli-beli orang mari lah kula niki meriang tapi jare dokter ora keton penyakitnya apa nih kula awake lemes kula niki meriang ilmu Jawa wong Jawa aja ilang Jawane mulane kula nek ngaji dimanapun tetep pakai blangkon Pak Lurah kula kalau wingi teng Palu Sulawesi tetep blangkonan ngenjang mulut kula ngaji teng Riau tetep saya pakai blangkon orang nganggo helm tetep kula nganggo blangkon. Karepe apa Mas? Dengan ngaji karo blangkon men wong Jawa ora ilang Jawane. Saya ditanya, "Lah apa bocah sikis pada kelangan Jawane?" Menurut saya pribadi pengamatan saya, menurut saya pribadi adik-adik sekarang, anak-anak sekarang sudah melupakan Jawanya. Bocah Jawa wis ilang Jawane. Buktine apa? Buktine ana lagu Joko Tingkir ngombe. Ini salah satu tanda bahwa wong Jawa ilang Jawane. Saya ditanya Mas Ulin, lah apa masalahnya Joko Tingkir ngombe dawet? Bukankah Joko Tingkir seseorang dawet adalah makanan enak, minuman halal, minuman bergizi tinggal leb. Iya, dawet enak, 1000 wis oleh segelas. Ya 2000 lah ya. Gelas ini. Ayo ya. Perkara gelas aja takon gelas gede kan gemantu gedene sepira. Anak dapat apa? Iya nyong dadi ngidam kepengin dawat kok. Ya punten. Hari ini kenang apa kula matur wong Jawa ilang Jawane gampang ciri-cirine nganti ana lagu Joko Tingkir ngombe dawat. Kula ditanya Mas Ulin, saya mau tanya jenengan selaku budayawan salah satunya. Napa Mas? Pripun jenengan menanggapi seperti ini? Kok ada lagu Joko Tingkir ngombe dawat? Kalau gitu
jadi kontroversi Pak Lurah, lagi jadi masalah. Joko Tingkir kok ngombe dapat kayak ranana lagu liane kok Joko Tingkir digawe ngombe dapat. Masalahnya bukan pada dawetnya. Saya ulangi, masalah itu nang dawete. Apa salah dawet orang anak sing salah? Dawetnya enak, bergizi, ngono beras katanya Bu ya. Nah, enak santerne, kemudian gula jawane, gula arene enak kabeh, seger anyes. Dawet ayu dawet Banjarnegara, seger anyes legi. Dawet ayu dawet Banjarnegara. Apa masalahnya? Tidak ada masalahnya. Masalahnya cuma satu menurut saya pribadi. Apa masalahnya? Adalah ketika nama tokoh Nusantara disejajarkan dengan lagu dolanan. Hanya itu sebetulnya. Jadi wong orang regani Joko Tingkir, walaupun Joko Tingkir itu kan nama paraban, nama panggilan, nama kondang. Pada pekor wali sanga kan nama kondang kafe. Wali nopo Sunan Bonang. Nama aslinya piang Mbak. Namanya aslinya siapa? Sayyid Makhtum Ibrahim Sunan Bonang. Sunan Ngampel Sayyid Ali Rahmatil Raden Rahmat. Sunan Kalijaga Raden Mas Sahid. Kemudian kene di Mataram Panembahan Senopati, nama aslinya siapa? Danang Sutawi Joyo. Termasuk Ulinuha kan nama panggilan, jeneng aslinya kan Michael. Sama Michael Mambuing. Michael lahir malam Rebo Paing. Ya, gue. Lah iya, walaupun nama panggilan Joko Tingkir, nama aslinya kecilnya namanya Mas Karepet. Barang memerintah Keraton Pajang namanya Sultan Hadiwi Joyo. Ini salah satu bukti wong Jawa hilang Jawa nih. Mas kulo meriang, kulo sebagai orang Jawa cekel banyune cek. Kadang-kala kiai nggih kudu bisa dadi pencari solusi. Kadang-kala wonten tiyang sawan karo Kiai Mbah Yai, kula niki mumet mriyak napa akeh masalahe, akeh perkarane, akeh jaru-jare sing duwe masalah mung kuwi tok jaru-jare. Kula niki masalahe akeh, masalah pirang-pirang lah, masalah akeh puyeng napa lah kowe galau gelisah galau merana, akeh teman masalah kula Mbah Yai. Kula nyuwun banyune, njaluk banyu kan? Njaluk banyu. Ora kopi, banyu putih. Banyu putih. Mas, jenengan njaluk apa? Njaluk toya Mbah Yai. Oh ya, banyune banyu gelasnya gelas cilik semene. Nah, gelasnya gelas cilik. Ke banyu wis sike kowe maring buri ngomong karo Bu Nyai, njaluk uyah. Njaluk apa? Uyahe aja kakek segegem bae. Iya, aja kakek segegem bae. Mangkat teng dalem Mbah Bu Nyai kula dikongkon kali Mbah Yai nyuwun uyah nyuwun sarem. Oh ya, pira mboten kadang Bu Nyai segegem mawon kreok semene segegem. Pun iki Mbah Yai wis kowe dideleh teng banyu teng gelas. Gelasnya gelas cilik, uyahe segegem sor. Kutek luntang. Deno Mas tunjuk karo tiange bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Contoh. Gue rasane asin apa ora? Dereng ketara lho Mbak Yai napa maling nggih Mbak Yai nggih? Alhamdulillah. Rasane kepriwe? Asin. Banyune mau untuk kopine. Banyune rasane apa? Asin banget, gember-gember, asin banget Mbah ya. Asin, letak banget, asin banget. Oke, masalahmu gede kayak apa? Mung segegem. Sing salah udu uyae, sing salah udu garame, sing salah banyumu kenang apa mung segelas cilik tok. Mulane rasane banget ing asin, mergane banyune mung setitik gelas cilik. Maksudnya pripun Mbah Yai kula dereng mudeng. Lho, masalahmu gedene mung segegem, mung setekem, mung segegem. Tapi kenapa rasane abot banget, kenapa rasane berat banget, mergane ilmumu setitik wadahe cilik. Ibu nggih, ilmumu setitik wadahe cilik, mulane masalah semenu ketone abot banget, ketone berat banget. Wis iki kowe gawa uyah segegem digawa maring
paling buritan karena anak Bengawan anak kali segegem. Anak apa? Anak kali, anak Bengawan, anak kolam mengalir, irigasi gampangannya. Dibuang uyahe maring irigasi, maring kali cilik kowe mau dibuang sor. Dikudek lunteng. Cicipi rasane kepriwe? Diseger Mbah Yai, asin apa orang nggih mboten gue gambaran nek ilmune akeh masalah kaya apa tidak akan terasa berat mergane ilmune akeh wadahe gede. Masalah terasa berat kenapa? Udah gede masalah mboten. Setiap kita punya masalah, saya punya masalah. Mbah Lurah nggih Mbah Lurah napa mali Mbah Lurah, masalah desa, masalah sapa-sapa, masalah organisasi semuanya. Bahkan anak wong duwe masalah melayuni Pak Lurah. Lagi masalah DP sepir ketaman masalah wong liya lan apa-apa kae lurai, apa lurai urung RT-ne. Lah iya kayak mau Pak RT, apa Pak RT, apa Pak Lurah. Lah iya semua orang punya masalah. Terasa berat bukan masalah kita yang besar, tapi wadah kulon jenengan sing kurang gede, ilmune sing kurang akeh. Para kiai beliau masalahnya besar apa maning kiai mikiri umat, priwe carane umat bisa selamat. Mergane sing ditakoni besok para umat pertama adalah pemimpin para kiai, para santri, calon-calon kiai nikah, masalahnya gede-gede. Kita belum ada apa-apanya. Beliau masalah mikiri umat, mikiri agama, mikiri umat, priwe carane ben selamat dunya akhirat. Gede masalah, tapi kenapa beliau ngopi karo kanca batir karo guyang guyu, kayong terasa indah, kayong terasa enak, bukan apa-apa. Beliau ilmunya banyak, wadai hamba bulane masalah gede kayang apa tidak terasa berat mergane ilmune akeh, wadai hamba bulane uyah gedene kayang apa, sekandri kayang apa. Jangan sampai airnya lebih kecil daripada garamnya, tapi kudu banyune lebih gede, wadah lebih gede ketimbang uyah ben ora kerasa asin, ora kerasa abot. Mulane barokah ngaji tolabul ilmi, batine diolah. Aja mung olahraga tok tapi olah batin. Allahumma kembali ke pengajian. Miki kudu apa miki? Penyakit. Nah, penyakit. Oh ya, penyakit. Ternyata ngopi mandi. Alhamdulillah. Niki ngapunten nggih. Orang kalau belum punya istri, masa kasih. Wong nek urung duwe bojo, kuwi ganjarane mandan angel. Temenan. Iya. Dulu jare bojo gampang apa? Bojo kue gampang sejam. Oh iya umpamane nyong siki bojo benyong dayeng sikikit detiknya karo Pak Lurah golekna perawan muncul sing paling ayu sapa misal mudah wong bojo gampang. Pak Lurah nikahna sapa-sapa kata pirang-pirang Pak Lurah ana wong bojo Pak Lurah konjok seni gampang bojo kubil tu nikah wa tazwijah bil mahri mazkur halan, saya terima nikahnya binti sama Lakatak. Misal dengan seperangkat alat sholat dibayar, utang sekalipun mahari utang, nikah tetap sah. Saking kepenake nikah dadi pengantin gue seneng, tapi aja seneng dadi pengantin. Walaupun kalau urung bojo sing takok pada wong di bojo kabeh. Mas kula niki mumet. Napa Mas? Niki nggo pelajaran nggo panjenengan Mas Ulin. Nggih, pripun sih Mas? Ya Allah, sing jenenge wong wadon Mas Ulin nggih. Pripun maksudnya kepripun cakongan mitang-mitang. Ya Allah, kayak bojone nyong. Maksudnya kepriwe? Zaman urung tek bojo ya Allah ora ana wong wadon nglesa manut manut kecuali calone nyong. Lah siki bareng di bojo ora ana wong wadon cerewet kecuali bojone nyong. Wes esuk pidato nembe tangi terus pidato ya kayak radio bodol. Kesimpulannya apa Mas?
Kesimpulannya Mas Ulin jebule rekas duwe bojo, rekas duwe pasangan. Lah sampai urung bojo arep kencot wetenge dewek. Ya. Arep kencot wetenge dewek, ora den duit dompete dewek, mumet sirahe dewek, ora mikiri siapa-siapa sing dipikiri awake dewek. Mergane bujang perawan mikiri awake dewek. Bareng duwe bojo, duwe anak mikiri anak, wetenge anak, sangune anak sekolah, sangune ngajine anak dan sebagainya rekasa. Oh, dadi rekasa duwe bojo ya Mas? Rekasa Mas Ulin, angel ya Mas, angel Mas Ulin. Saya jawabnya cuma satu, Mas, serekasa-rekasane wong duwe bojo, saangel-angele wong duwe bojo, sesulit-sulite wong duwe bojo, seangel-angele wong duwe bojo, luwih angel jomblo sing kesepian. Soalnya iki wong nek urung bojo golek ganjaran angel. Beda karo Mbak Fitri, beda karo Mas Nur Jihan, gampang wong duwe bojo. Oke. Secara gampang sing simpel mawon, gawe kopi. Nek nyong gawe kopi nggo depek ora ana ganjarane. Ganjarane ketika minum sesuai dengan tuntunan Rasulullah, pakai tangan kanan set diminum. Contoh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. 3 kali minum, setiap minum nafas jangan masuk ke dalam air. Nafas saja mlebu maring air. Rampung alhamdulillah. Orang kalau belum menikah ganjarannya mung cara minum sesuai dengan tuntunan Rasulullah itu saja. Tapi wong nek duwe bojo ya Allah kur gawe kopi aja mending gawe nek nawanine tok ditulis ganjaran. Ki Mbak Fitri maring Mas Nur Jihan, Mas badhe ngopi napa mboten? Ya ngopi. Kopi apa teh? Ya anane apa? Kopi, teh ya teh, gampang gawe kopi. Mbak Fitri gawe kopi gampang, gawe kopi Mbak Fitri dadi ganjaran wong bebojoan. Gawe kopine 2 sendok, gula pasir 2 sendok, men mandan miras saya tambah micin. Tambah penjia men mandan mirasa. Sok dori banyu panas geluntang. Ditulis ganjarane setiap keluntengan. Mulane ibu jenengan nek gawe kopi kagem bapak nek bisa nglunteng arang-arang 2 jam. Glunteng. Semakin banyak keluntengan ditulis ganjarane akeh. Allahumma. Nah, barang kaya niku dibetos, ditawani, monggo Mas, niki kopinipun sambut dados. Ya dengan nada yang indah. Monggo Mas, kopine sambut dados. Makasih ya Dek. Suami ngucap terima kasih, ganjarane luar biasa. Makasih ya Dek, terima kasih ya Dek, makasih ya Dek. Nggih Mas, monggo badhe kula dulang napa kula siramaken. Ya ora ya. Kemudian diunjuk oleh Mas Nur Jihan. Lah, ketika Mbak Fitri badhe ngunjuk goleten bekase suami. Ini sunahnya Rasul bersama istrinya. Beda karo wong siki. Wong wadon bojo siki ya Allah. Ngombe, nginum, ngunjuk barengan karo bojo malah takon, "Endi bekasmu Mas? Bekasmu ndi Mas?" Sing kene nyong kene bae. Iya, jare bekasnya jigong, jare ya. Ngalah barokah suami sunah Rasulullah dengan istrinya. Tadi bekasnya yang mana? Sing kue sing dicucuk nang bojo. Lah coba, lah nyucup bekasnya siapa? Turun pada cucu-cucupan karo siapa? Bagaimana ya niku mulane jenengan yang punya istri atau suami disyukuri alhamdulillah. Mulane sing jomblo-jomblo ndang pada ndongak. Kulo matur bojo kuwe gampang. Kulo nanti nggih wonten karo Mbah Yai, takoni, "Nang, nggih Mbah Yai, wareng bojo kapan?" Nggih mangke Mbah Yai nek 4 perkara wis terpenuhi. 4 perkara apa? Setunggal Mbah Yai. Oh. Dan niku Mbah Yai menawi mucal kali kulo. Lho apa sing dinang? Setunggal jamaluha, loro maluha, 3 nasabuha, nomor 4 dinuha, nomor 5 nek ulinuha.
Siji jamalluha. Mangke Mbah Yai niku lus kepethuk wong wadon jamalluha sing ayu pasuryane. Nomor loro siji ayu, nomor loro malluha bandane kecukupan minimal kecukupan. Yang memang di Bujur tidak ada orang miskin, di Bujur orang ana wong melarat tidak ada, anane wong loro. Siji wong sugih, loro wong kecukupan. Ati mergane sugih manggone nang ati, bandane akeh-akeh yang apa lho ana lho sing duwite akeh tapi rezekine sethithik wonten, duwite akeh tapi rezekine sempit. Sama gue wong sing duwite melara-melara bandane akeh tapi sempit. Sempit apane? Sempit pikirane, sempit atine, ora longgar dadane, ora longgar atine. Wonten tiyang sowan dua orang, wong sugih karo wong sowan kepada Nabi Musa. Wong niki Nabi Musa kan kalamullah. Wong napa orang nabi yang bisa berbicara langsung dengan Gusti Allah. Ya Nabi Allah, ya Rasulullah, sampean Rasul, sampean Nabi. Kula badhe nyuwun pituduh. Sing melarat ngomong kaya niki. Kula kepengin sugih. Sing melarat kepengin sugih. Ya Nabi Allah, kula kepengin sugih. Kula kepengin sugih. Kula kepengin sugih. Kula nyuwun dongane ben kula cepet sugih. Kula nyuwun amalane ben kula cepet sugih. Jenengan nabine Allah, jenengan rasule Gusti Allah. Kula nyuwun dongane ben kula cepet sugih. Apa jawaban Nabi Musa? Ora tak dongakna apa-apa. Nek kowe kepengin sugih, mulai detik ini kowe kudu manut saranku. Napa ya Musa? Napa ya Nabi Allah? Apa baik disyukuri? Apa baik disyukuri? Jawabe wong sing niki napa? Badhe syukur kepripun? Sing tak syukuri ora nana, kepengin banda langka. Syukur bagaimana? Pokok siji carane gede syukure, aja gampang menggerutu, aja gampang nopo lesuh lesah, aja gampang kayong ora bombong. Apapun yang terjadi kudu gede syukure, kue carane syarate wong sugih. Apapun disyukuri, apapun disyukuri. Akhirnya nomor siji bukan dine resep malah pun bersyukur kepripun ya Rasul ya Nabi, wong kula niki banda ora duwe apa-apa angel kon syukur kepriwe? Wis genah berarti wong kiye ora tau syukur. Wong dikandani kon syukur malah ngamuk niki berarti angel sugih bali. Nomor loro wong sing sugih. Ya Nabi Allah, kula kepengin melarat. Angel sing sugih kepengin melarat, sing melarat kepengin sugih. Apa jawaban Nabi Musa? Kowe kepengin melarat? Nggih. Mulai detik ini kowe aja kembul karo sapa-sapa, pedoten kabeh tali silatur. Aja pada dolan karo sapa-sapa, aja hubungan apik karo sapa-sapa, engko salat suwe kowe bakal melarat. Apa berarti caranya? Kepengin sugih, siji adalah gede syukure, nomor loro adalah kon pada seneng mempeng nyambung tali silatur. Niki sing ngendika langsung Nabi Musa alaihi salam, seorang nabi sing bisa berhubungan langsung dengan Gusti Allah, wong dijuluki kalamullah, seorang nabi yang bisa berbicara langsung dengan Gusti Allah. Nah, niki carane sugih adalah siji gede syukure, apapun kon disyukuri, aja nganti ora bombong, apapun kudu bombong, sebab rezeki ora bakal tiba maring wong sing atine panas-panasan, ati lan pikirane panas-panasan, kudu bombong. Allahumma amin. Kembali ke pengajian. Pripun niki? Oh, kula nyuwun banyu. Ya. Dihitung ternyata anak penyakit gara-gara omongnya dewek. Tiba sabdo, etungan Jawa aja hilang, aja dihilang. Nah, penyakit anak etungannya adalah etungan Jawa tentang penyakit. Etung tak tiba sabdo. Saya cuma mengatakan Mas bisa jadi. Kulo mantur bisa jadi, perkara kebenaran urusannya Allah, jaminan urusannya Allah. Saya orang Jawa, ikhtiar cara Jawa. Ternyata anak penyakit gara-gara omongnya dewek. Mari ini gara-gara apa? Mung sebatas jaluk ngapura maring sapa sing tahu dilarani. Mulane hati-hati perkara omong, hati-hati perkara lesan. Siji gara-gara lesan, nomor dua gara-gara perilakune dewek. Penyakit gara-gara perilakune dewek Mas, iya.
Di antaranya adalah seneng mangan nang jero kamar. Seneng mangan nang jero kamar. Bae nek ngaturi karo foto-foto, foto aja mangan nang jero kamar. Jawabe bae cuma satu, ora ilok. Tapi nek takon karo kula beda jawabane. Kada tiang lare-lare tanya kali kula jenenge takon karo mbae riku, takon karo kakine jare riku. Akhire takone kali kula termasuk kan namung takon. Mas Ulin, kula niki nerusaken perjuangan ramane kula nandur jeruk. Ya. Kira-kira men jeruke nyong legi kabeh kapan uli panen? Tak jawab 1 kliwon, minggune mesti legi. Iya, jadi ning jenengan arep panen jeruk pengen apa-apa manis boleh panen nek jeren nyong kowe kon panen nang 1 kliwon minggune mesti manis. 1 kliwon minggune mesti. Akhirnya kok dilakoni nang bocah tadi panen nang 1 kliwon. Lah senene mari gone kula maning. Mas Ulin kepriwe denengan sing kecut. Lah kula wingi tak aturi apa Mas? Lah jare jenengan jare 1 kliwon minggune manis. Lah bener apa ora pasarane? Pasarane ya bener. Lah tene kecut. Lah nek perkara kecut utuh urusanku. Sing penting nek 1 kliwon minggune manis. Oh iya. 1 kliwon ya minggune mesti manis. Perkara kecut utuh urusane. Nyong sing penting 1 kliwon minggune manis. Lah niku kenang apa sih aja mangan nang jero kamar siji. Wong nek seneng mangan jero kamar, kuwi marai mriyang ora mari-mari. Marai mriyang ora mari. Termasuk ibune nek nggodhog banyu lho ya udah nggodhog wedang. Godhog banyu, jenengan nek nggodhog banyu kali napa, Bu? Panci napa ceret? Ana sing ceret, ana sing panci. Oke, ya panci ya ceret terserah jenengan. Ya panci ya ceret. Ki misale panci utawa ceret. Niki panci ya ceret. Ditembung teng kompor gledak. Ceklek panas umep lama-lama banyune umep sing nang banyune sing umep ditaruh teng tremos apa teng gelas wis esiana setengah. Nek ibu ning ngresaken banyu panas maning ke kan selajue adem wong ora dipanasi adem nang tremos nang napa nang ceret nang panci adem. Ibune nek ngresaken banyu panas maning nek saged aja sing wis mateng digodhog maning. Kowe marai mriyang ora mari-mari sebab wis adem panas maning. Wis adem panas maning. Wis adem panas maning. Wis adem panas maning. Iya. Inggih, Pak? Iya. Kemarai mriyang ora mari. Penyakit dari Allah iya, tapi takane penyakit ana lantaran siji omong dewek, nomor 2 gara-gara perilakune dewek. Wong Jawa lucu, tapi nyatane mari. Penyakit nek kecekel pengapesane dadi marine. Contohnya apa? Mimisen. Ibu nek mimisen tambani karo napa? Lah, mbok mimisen disumpel karo martabak kaya ngapa? Disumpel karo lemper kaya ngapa? Ora bakal mampet. Begitu kecekel wong Jawa kecekel pangapesane. Apa mimisen pangapesane godhong suruh. Digulung lebokna nang irung bleng. Ora letsu insyaallah mandeg getihe, mandeg mimisane. Mergane apa? Kecekel pangapesan penyakite lantaran godhong suruh. Mulane tambane penyakit mimisen adalah apa maning suruh abang gambar Soekarno Hatta. Iya. Lho, wong Jawa lucu tapi ngerti pangapesane dadi marine. Wong Jawa hebat, lucu tapi dadi marine. Ki hebate wong Jawa ketone lucu ora masuk akal tapi mari. Contohnya apa? Contohnya anak ibu-ibu nyusoni. Iya. Anak apa? Ibu-ibu nyusoni. Lagi anak ibu-ibu nyusoni jare ibu bidan iki nyong kan urung tau nyusoni, jare ibu bidan. Iya. Jare ibu bidan nek ana ibu nyusoni. Lah ki nyusoni ibu-ibu nyusoni kan banyu susune kudune banter produksine akeh. Ya memang harus seperti itu. Tapi ketika banyu produksi susune banter akeh, bayine ora pati doyan. Bayine ora pati ya doyan. Ki nek cara ilmu
pabrik namanya surplus, produksine akeh tapi dibuang ora patia akeh, gawene akeh tapi oleh ngedol ora patia akeh, akhirnya numpuk barangnya cara banyu nih numpuk banyu susu nang awak. Kue jari bubi dan ku rasane awak kayak banyu susu numpuk nang awak ora dibuang ora disusuk na bayi nih, kue rasane awak kayak pegel kabeh, awak kayak kue merengkel kabeh, awak kayak kue sakit kabeh. Wong Jawa ngerti tambane apa, tambane lucu. Kula jare mbene kula tambane napa Mbak, tambane awak kayak ibune sing lara kon diusap-usap karo kathok kolore sing lanang. Kon diusap-usap karo kathok kolore sing lanang. Kalau sina pora Mas. Bapak resek-resek karo isine apa ora ya aduh nah ya. Oh ternyata semuanya ono lantaran sampai penyakit pun ana wasilah ana lantarane. Mulane siji hati-hati perkara lesan, loro hati-hati perkara perilaku. Mergane apa yang kita lakukan hari ini kaitannya karo hari yang akan datang. Nah, dan iki terus nomor 3 selanjutnya adalah Mbak Fitri de aura jihan ayuning tias sawise dibabaraken let pitung dina diberi nama syukur-syukur akikah. Niki sampun akikah napa dereng Mbak Aura de Aura? Dereng. Sampun. Ya apike jane apike pitung dina. Saya tanya Mas Ulin, lah nek ngekah bocah carane bagaimana? Ya anak lanang wedhus loro, anak wadon wedhus siji. Lepas zaman sedurung wonten Nabi wis anak akikah sudah ada. Sebelum ada Rasul Muhammad zaman jahiliyah wis anak akikah. Cuma oleh nyembelih ora terima wedhus sing disembelih macan. Iya, sing disembelih macan, sing digagah bocah lanang tok, bocah wadon ora payu. Sing digagah bocah lanang tok, bocah lanang digagah sembelih macan. Macane kuwi kenang apa nyembelih macan? Kuwi engko getih sing disembelih kuwi getihe macan, getihe diwadahi engko adus bocah sing di akikah. Karepe ben bocah hebate kaya macan, gandrenge kaya macan, sektine kaya macan, ampuhe wibawane kaya macan. Kanjeng Nabi datang dandani akhlak, innama bu'istu liutamima makarimal akhlak. Kanjeng Nabi datang gondandani akhlak, ganti kowe sing bertaring haram ganti sing halal. Nawa ya Rasul, wedhus anak lanang wedhus loro, anak wadon wedhus siji. Apiken ya Rasul, pitung dina kelairane bayi akikah. Nek ora lha kula dereng tenar to, mengko tikel pitung dinane maning berarti pira? 14 dina kelairane. Dereng tenar to pripun? Tikel pitune maning 21 dina kelairane. Nek ora urusan deleng tanggalan. Sebab kapanpun saja boleh. Bocah wis gede, wis 22 tahun, bahkan wis rembojo, bahkan duwe anak. Saya orang tua punya uang untuk ngekah anak saya, tapi anak saya sudah menikah Mas Ulin, boleh dikekah? Boleh. Cuma saran saya, nek bocah wis gede, wis dewasa, wis bahkan nikah dikekah, boleh banget. Cuma ora usah nganggo acara potong rambut. Iya kan, dikerubungi jarit, diuter-uter. Nah. Ya Allah, ya. Iku terus de Aura oleh Mbak Fitri. Asline de Aura ki tanggungane Pak Nur Jihan. Mergane anak wadon tanggungane bapak, anak lanang tanggungane ibu. Mulane jenengan aja heran rata-rata di antara kita anak lanang lulute manute maring ibune, anak wadon manja dulut manute maring bapak. Mergane apa? Nopo nggih. Mergane apa? Sampai memberi nama juga anak-anak aturane. Dadi jenenge bocah niki calon-calon suami kita ngaji bareng. Calon-calon suami atau calon-calon istri, besok kamu jenengan punya anak, apabila yang lahir adalah anak lanang, huruf depan anak tersebut namanya huruf depannya kalau bisa melu nama depan dari ibune. Anak wadon nama depan dari bapake. Nganti mengko bocah gede nek gelem mriyatini dina kelairane
bocah dina wetone bocah anak lanang sing kudune baguse muasani anak lanang adalah ibune, anak wadon adalah bapake. Lah niki Dek Aura sing mriyatini dina wetone kelahirane Dek Aura adalah Pak Nurjihan sebagai seorang bapak. Bapak kerja angel rekasa iya nang kono perjuangan bapak kepada anak wadone titirakati riyadhai. Bapak kira-kira mboten anu ya dipasrahkan kali ibu-ibu apalagi seorang ibu anak wadon diprihatini. Tapi nek manut aturan cara Jawa baguse kula matur baguse anak lanang tanggungane ibune, anak wadon tanggungane bapake. Nganti mengko Dek Aura perawan suatu saat menikah sing wajib utama dadi wali nikah adalah Pak Nurjihan. Lho kan seperti itu. Jadi anak urut-urut tane ora sembah rangan coba niki luar biasa. Terutama Mbak Fitri kepada anak-anaknya. Salah satu kepengen anak-anaknya soleh-soleh aja nganti ora diprihatini. Terutama Fatihah. Mbak, kita sebagai calon-calon suami atau istri, maring anak-anak aja nganti anak-anak ora dikirimi suratul Fatihah. Di anak-anak ndablek, di anak-anak nakal mungkin bisa jadi anaknya ora tahu diwacakna dikirimi suratul Fatihah. Minimal ping pira masulin, minimal ping 7. Nek ora ping 11, nek ora ping 21. Syukur-syukur gelem ping 40 ji. Ping 40 siji saben bocah. Sahabat jenenge Aura Jihan Ayuning Des ditembung disit. Ya Allah bar salate Mbak Fitri, ya Allah muga-muga anak wadonku Aura dadi bocah sing salihah, sing pinter, sing bener migunani wong tua sakarone sakeluargane. Kirimi Fatihah minimal ping 7, syukur-syukur paling kada ping 40 siji. Akeh temen lah panggene wong tua pelit maringan anak nanti ora gelem mriyatini, ora gelem rekasa mriyatini bocah. Termasuk bapak kira-kira jenengan duwe bojo mantan cerewet dikirimi Fatihah. Jadi misalnya bubu sareng karo bojo kira-kira adep-adepan ya, langsung adep-adepan kayak gue disawang wajahi bojo, langsung dicekel lambene. Dicekel lambene cekel cek ditembung bak ditembung acara ditembung. Ya Allah muga-muga bojone nyusing aja cerewet, sing manut, sing lesa. Al-Fatihah. Kira-kira Fatihah ora mempan wacakna Yasin. Jadi aja nganti ora diwacakna suratul Fatihah, kudu diwacakna suratul Fatihah minimal ping 7. Ya ibu-ibu pada anaknya, ibune duwe putra 6 ya 7 ping 6 utawa 41 ping 6 bocah 6 anak dikirimi saben-saben bocah kang barepe disit. Ya Allah muga-muga anake nyong slamet jenenge misale. Anake nyong slamet muga-muga sing slamet. Al-Fatihah ping 7 apa ping 40 nomor loro anake nyong waduh yo muga-muga sing selamat. Al-Fatihah nomor 4 sapa anake nyong wilujeng misale muga-muga sing selamat sing wilujeng. Al-Fatihah dikirimi Fatihah bolak-balik. Yang angel yang sulit adalah bukan apa yang kita baca, yang sulit adalah istiqomahnya, rutine. Sing abot adalah rutine. Perkara maca sih gampang, maca sih sing akeh banget ora masalah gampang. Sing angel utuh apa yang kita baca, yang sulit adalah istiqomah, rutine. Ajeke sing angel kada. Mulane ngendikane Gus Yusuf Tegalrejo, beliau ngendika bahwa ternyata kalau kita punya amalan apapun itu, kita punya amalan apapun itu, kita lagi males-malesnya, kita lagi bosen-bosene, kue waktu lagi mandi-mandine dijabah karo Gusti Allah. Allahumma. Mulane ora ketang sepiraha Mbak Fitri kepada Dek Aura saben bar salate kudu ngirimi Fatihah kepada anak-anaknya. Mas Nurjihan begitu juga ngirimi Fatihah kepada anak-anaknya. Iya, termasuk sapa-sapaan jenengan
Fatihah dikirimi maring calon jodoh. Iya, dadi tahajud. Dadi nyogok karo Gusti Allah lantaran jalur langit, lantaran salat tahajud. Fatihah. Ya Allah, muga-muga nyongoli jodoh sing soleha. Amin. Sing ayu, pipine gemoy. Iya. Kula matur tadi sing jamaluha nasabuha sing ayu sing bandane akeh. Napa ngendikane kene kula? Kowe ngenteni bojo kok calone sing kepriwe Mas? Sing ayu, sing bandane akeh ya, turunane wong apik ya, dinuha agamane apik, mbok tekan dina kiamat ora bakal nemu sing sempurnane kaya kowe. Umpamane anak-anak tapi ana sing ayu, ana sing bandane kecukupan, turunane wong apik, agamane apik, nomor 5 tambane kari gelem karo kowe apa ora. Lah pripun Mbah Yai ora sangel-angel ngolet bojo aja kakean kriteria sing penting calonmu ahli ibadah. Mulane nek cara Bayati Mas Bayati kepen kita sing urung nikah ndang enggalo nikah Allahumma. Ku cari-cari teman hidup yang sejati, sampai sekarang belum juga ku jumpai. Ku ingin menikah cukup hanya sekali, rukun bahagia sampai akhir hayat nanti. Gelem prihatin gelem donga apa Mas? Di dalam doa malamku aku selalu memohon semoga nanti jodohku dia yang sayang padaku. Ajakan kriteria soal miskin atau kaya bagiku tiada problem, yang penting dia setia, beriman serta bertakwa, gelem tahajud, gelem usaha, hasilnya apa insyaallah. Kini telah ku dapati seorang teman sejati, dia cantik luhur budi, putrinya Bapak Kiai. Niki Mbak Fitri pun Mbak Fitri lagi. Mbak Fitri. Hah? Oh niki nadare kepripun? Nah, malah senyum-senyum. Niki Mbak Fitri. Ayo jebule ya. Mulane Mas Nurjan terkikil-kintil ya margane. Ya, mengasto micek ya. Dari cara pegamu wis gena anake loro ge. Pripun Mbak Fitri? Pripun Mas Ulin? Anu. Niki kula nang kene anu kon acarane adalah syukuran. Nggih. Terus nadare kepripun jajal diceritakno men pada ngerti. Dadi karena nun sewu karena nalikane wong nang alam dunya duwe utang omong, utang banda, utang harta maring sesama manusia atau karo Gusti Allah. Kuwi nang alam dunya urung disauri, kuwi mbosok wong sing utang nang alam dunya apapun itu utang sama Allah, utang sama sesama manusia ora dibayar, kuwi mbosok nang orang masyarakat wong kuwi ndodok tongkrong, ora isa ngadeg aja maning menyet apa maning melayu kapotan mergane apa duwe beban nang alam dunya wujude utang banda, utang beras dan sebagainya, terutama utang omong. Nadar karo Gusti Allah. Lah niki acaranipun nadar napa mboten? Napa pripun Mbak Fitri? Monggo. Nggih leres nadaripun Bapak Nurjihan. Garwane jenengan. Nggih. Ramane bocah. Ya, terus Dulu-dulune niku. Dulune. Iya. Gemin-geminnya. Iya. Dulunya dulunya gimana kepriwe? Iya, 5 tahun yang lalu. Suwe ya. Terus? Iya, tuh pernah punya omongan. Omongannya
Nanti kalau dikasih anak, Itu 5 tahun yang lalu. iya 5 tahun yang lalu, Nggarwo tahun berapa? 2000? 2016. Oh iya. Terus Nah, 2016 menikah. menikah, Sampai 2000 berapa? 2017 punya anak. Gitu terus. Nah, Kemudian diambil lagi sama Allah. Iya. Nalikane teng kandungan apa sampun babaraken? sampun Umur babaraken. berapa bulan waktu itu? Waktu itu 6 bulan lahir. Bulan lahir. Iya. Dipundhut kali Gusti Allah malih lajeng. Dari itu Gitu. lama 4 tahun baru 17, 18, 19, 20 21. 21. Iya. Gara-gara corona. Iya. Gara-gara corona tadi garap proyek. Terus iya terus. Niki putrine. Ya Allah nggih. Niki teh aura. Nggih. Lajeng. Selama 4 tahun itu belum dikasih-kasih. Nggih. Nah, bapak ngendika Pak Jihan. Nggih. Ketika kapanane? anaknya lahir, pengaosan Mas Ulin Nuha. Oh. Oke, berarti tahun 2019. Iya, 2020. dari Mas Ulin di aksi pertama. Iya, jenengan sing kagungan ngendikan berarti 4 Nur Nur Jihan. Nah, alhamdulillah semenika diparingi momongan Mbak Aura binti Bapak Nur Jihan kali Ibu Fitri R Tina. Tina. Ngaten niku. Nggih. Nggih, pun. Cekam. Nggih nyuwun dongane Mas Ulin. Kersane. Nah, supaya Nggih. nah, Supaya anaknya jadi anak soleha, Ya. berbakti kepada orang tua, Amin. manut, Manut nih. sehat. Amin. Banyak rezeki, ana masalah dibarengi kemudahan, Amin. terbebas dari segala fitnah dunia, fitnah dajjal dan sebagainya. Urip-uripen dunya adem ayem tentrem berkah. Amin. rezekine, berkah anak-anaknya. Allahumma. Amin. Mana cara nyong aja gawe siji tok. Sing akeh. Aja gawe aurat tok gawe sing akeh. Ya. Yang ngarang-ngarang 5 apa bodoh. Ya. Serekiane nyong. Ya nggih, mungkin ini awal yang baik deh orang lahir dalam dunia, semoga menjadi awal keberkahan untuk keluarganya Mbak Nur Jihan dan Ibu Fitri Ertina. Amin. Mbak Fitri, semoga anaknya adalah de aura, anak yang bisa membanggakan orang tua dunia akhirat. Bi barokatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Nur Jihan wa Ibu Fitri Ertina, keluarga sakinah mawaddata warahmah minat dunia hatal akhirah, keluarga barokah, anak-anak soleh atau ingkang solehah, alim alimah, gampang rezekine, berkah rezekine, berkah lan benjang keluarga teng swargane Allah sesarengan. Amin. Mayem tentrem Amin. Kita fitnah. Amin. Mulyani bejo dunia lan akhirate. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun lubar luarina daripun Bapak Nur Jihan dan Ibu Fitri Ertina. Mugi sukertanipun keluarga besar Bapak Nur Jihan
Jihan Ibu Fitri Erdina lan sukma jebeng bayi Dek Aura Jihan Ayuning Tias sampai kalau Rubito Enggalo Sirno alaili kegawa banyu mili abang-abang kegawa barat agung langgeng-langgeng selamat saking kersane Gusti Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafina wa dhahrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Allahumma inna as'aluka salamatan fid dinina wa afiyatan fil jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa tawbatan qabla al maudina wa rahmatan 'indal maudina wa maghfiratan ba'dal maudina. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maudina najatan minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma katra kidri suki sapi suki pari. Allahumma katra kidri suki bebek suki meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma ubat-ubat muga-muga pinaringan selamat ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya bocah-bocah, ya anak-anak, halo sayang-sayang, diambil minum-minuman ya. Nah, niki barokah. Minta satu. Ya balik gondrong diwae dari calon maning. Mbak. Balik gondrong diwae. Nggih, kondot Allahumma sholli ala Muhammad. Iya. Yang punya niku sampun. Nggih, barokah. Oh nggih. Terima kasih keluarga besaripun Pak Nur Jihan, Ibu Fitri Ardina dan masyarakat Mujur sedaya nggih. Matur pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun kawula aturun agung ing panuwun. Salajengipun nggih menika adicara ingkang terakhir penutup. Monggo kita sareng-sareng tutup kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Saking awal dugi akhir sedaya kalepatan kula nyuwun agung ing pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.